Jumah rutinan no. Ngaji sik iki nek rondo tak takonane sik lha ya tamu iki nek rondo tak takonane sik aku iki jamaah online iki sing ketoke wis wayahe siap ngedu apa ngabar ya iki ready iki sik tak takone sik kok ngendi tak takone sik bolo ya ndang ku sing oke ndang komen nah punten mbak ini jamaah saking pundi lah ngomongnya orang rondo belah nu info A1 kok rondo dalamnya pundi tau mbak wah temenggungan temenggungan ini kok kelebet pundi tau Blitar gian wah temenggungan Blitar bolo ngomongnya orang rondo bolo ngomongnya orang rondo lah kadung aku waro-waro rondo wong wong lah iki to jamaah ST iki. Lah. Jan iki jan. Lah infone rondo lho, Bu. Wong nggih lah, lah pundi nganu garwane? Lah mboten enten-enten to berarti. Lah garwane mboten sandinge lho bola ya. Berarti rondo iki bola ya. Anu. Disodakone. Jadi sudah kau orang bodoh, orang rupa tak boleh ya. Bucu sudah kau nih. Nah ini loh. Ini jamaah ST yang tulus yang ini ya bucu. Di sudah kau nih. Nah, paling asmo sinten bu. Nah, oh bu tutut boleh ya. Ini bu tutut dari desa Temenggungan, kecamatan Danau, Kabupaten Blitar boleh. Nah gitu. Nah, iki kayak asin tak amunnya mau boleh. Dang komen iki. Iki Arya Salokamu piye awakmu iki? Masuk apa ora? Ndang. Katim Utomo Bali hadir nggih matur suwun. Kucing lokal. Sepil bakul kro. Endi bakul kroto ya ora enak kene mah pasar manuk piye? Contone ndek kono. Ora ro aku. Ini bola ya, ini namanya Mbak Tutut. Tapi aja melu-melu bolo ya, tak info aja melu-melu. Bojomu aja mbok sedakone aja melu-melu tenanan. Wis malah soro, tenan. Ora nek sing nafkahi, ora nek sing ngeloni soro wis aja. Bojone sedakone ora wong loman wis gak enak tenan. Sak Indonesia mek sita iki bolo ya. Bojone. Iki tak takoni sik. Iki aku kenal wong iki. Tak takoni sik. Mbak, jamaah sampe pundi, Mbak? Jamaah sampe pundi? Nah, guru toh. Nah. Jenengan napa garwane Pak Tupon? Oh, nggih. Oh, Pak Tupon, Pak Tupon. Pak Tupon niku napa? Asli Lampung nggih. Nggih. Oh, leres dadi. Jawa Tengah. Wah, ni Jawa Tengah lho. Nggih. Mataku kok ya roro iki ya. Ya roro iki. Jenengan namine sinten, Mbak? Kula. Nggih. Wani. Sik biyen jenenge Rani yo. Tugi Rani. Tugi lah, sitae lair setumpur sitae setulegi. Nah, niki namine Bu Tugi ora sah didawak-dawakne jenenge. Nah. Ini pengusaha bataku kondang ning Kajagat daerah Kandang. Nah, ini
ya bojone ora tau dijak. Ya mata kok ya roto iki mau. Bojone iki rondo. Terus sing iki sik tak puter. Lah sing iki bojone disodakone ning diarani rondo ora gelem. Ngono. Ayo to. Ngene. Bojone sedakan diarani rondo ora gelem. Lah iki rondo mergo bojone ora digowo. Nah, ngono bae ya. Iki nek omah iki aku rubuh ya. Omah iki impune SLB kandhat ya sumber jong mlon. Notok juk terus kidule menepas. Iki biyen perawan biyen tapi. Wes matur sampun nggih Bu kentut nggih. Impune weh jan lo maneh. Weh lar nek iki sore ya sian. Sidam keliling bagi-bagi uang ya. Berada di Samarinda Bolo, di stadion utama. Siap, Samarinda? Iya. Samarinda kenapa? Infonya ngajinya Gus Idam tanggal 4 tanggal 5 tanggal 5 Bolo. Oh, takutnya tanggal 5